Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bi niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasulillah hadrati mu'allif hadzal kitab Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Said Hafid wa nakhussu khususan ila arwahi Abu Yahya Syekh Dahlan, Abu Yahya Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa Ummina Khalifatul Zahra wa ila asadinil kiram Ustaz Tahir, Ustaz Ahmad Ridwan Hashim, wa li walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa li walidina wa masyayikhina wa muallimina wa dzawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Ar-Rasyid rahimakumullah. Pada kesempatan malam hari ini, kajian rutin kita setiap Jumat, kajian tasawuf atau kajian akhlak, memasuki pelajaran tentang hilim, di mana pelajaran ini masih berhubungan dengan pelajaran yang lalu tentang sabar. Hilim niki bermakna ngapuro, bermakna jembar dodone, artinya gampang memberi maaf kepada orang lain, menahan diri dari sikap marah yang tidak sesuai dengan ajaran Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sampai dalam satu hadis beliau menyampaikan kadal halimu ayyakuna nabiyan. Dekat sekali orang yang halim, orang yang ngapuroan niku dengan derajat kenabian. Ya, artinya sikap atau akhlak halim, sikap ngapuroan niku merupakan akhlak yang tinggi derajatnya di sisi Allah. Sampai Kanjeng Nabi mengisyaratkan seperti tadi, bahwasannya dengan sikap ngapuro itu bisa mendekatkan seseorang sampai derajat kenabian. Ya. Kenapa bisa seperti itu? Karena sikap ngapuroan itu dia telah melawan dirinya, telah melawan hawa nafsunya dari sikap marah, dimana marah sendiri merupakan bibit untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang buruk, ya, atau perilaku yang buruk seperti hiket, seperti hil, sikap nopo ndak seneng, sikap dengki, sampai kepada puncaknya nanti hasud. Di antara apa perilaku-perilaku buruk yang pernah kita pelajari ada yang namanya hikdun. Hikdun niku drengki, nggih. Perasaan ndak seneng, perasaan pegel. Ini kalau dibiarkan atau diungkapkan baik dengan perbuatan maupun dengan ucapan, maka menjadi hasud. Lah ketika seseorang sudah kena hasud niki sulit untuk mengobati, ya. Karena itu sebelum penyakit ini berkembang menjadi hasud, sebelum muncul yang namanya hikdun, sikap dengki, masih diawali dengan ghadab, niki monggo kita sami-sami berusaha untuk meredamnya. Dikatakan Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh ten satu hadis sahih riwayat Imam Bukhari Muslim, laisa syadidu bisur'ah. Tidak dikatakan orang yang kuat, orang yang perkasa itu bisur'ah, orang yang menangan ketika berkelahi. Tetapi kata Rasulullah, innamasyadidu alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Tetapi orang yang kuat adalah orang yang mampu Menahan dirinya ketika marah. Nah, niku ya monggo kita sami-sami latihan ya. Sami-sami latihan, disadari atau tidak ya, diakui atau tidak, kita ini masih kurang bisa mengontrol emosi kita. Ini yang kemudian bisa menyebabkan derajat kita turun di sisi Allah atau mungkin menyebabkan kita melakukan perkara-perkara yang malah bisa mendatangkan murkanya Allah. Karena kemurkaan kita yang tidak terkontrol menyebabkan datangnya murkanya Allah. Ya, karena ini bismillah, mau piyambak nggih. Ten lare pondok niki. Sapa para pengasuh sing senengane ngamuk? Gus Udin jawabane. Iya, ngamukan. Ini ngali ngamuk eh. Ini ngali ngamuk eh. Bahasanya kita ngamuk niku marah itu, apakah tidak boleh marah dalam Islam? Boleh. Ya. Rasulullah pun pernah marah. Tetapi nanti kita sama-sama perhatikan apakah selama ini marah kita sudah sesuai dengan ajaran Rasulullah atau belum. Marah dalam hal apa? Ya, marah dalam hal apa? Kemudian bagaimana cara kita memanage, mengatur kemarahan kita? Atau wonten ilmuwan-ilmuwan barat di zaman modern seperti ini, ya mungkin sekitar 10 atau tidak sampai 20 tahun yang lalu ya, ada buku berjudul The Angry Management ya, manajemen marah, mengatur marah. Karena dari sisi kejiwaan, orang yang tidak bisa mengontrol kemarahannya maka dikatakan orang ini tidak berakal atau akalnya tidak berfungsi secara sempurna ya, karena kebanyakan orang yang marah seperti orang yang hilang akal ya. Semua orang dibuatingi, seumpami piring-piring dipecahi, barang wis mari dipecahi, mari ngono nyesel. Lho, piring sik tas lunas dipecahi seumpami. Ya opo semua. Ini kebanyakan seperti itu. Karena niku ya kita belajar dengan sikap hilm ini tadi, sikap sikap ngapuroan ya. Yang hal tersebut niku kita katakan di awal bisa mengangkat derajat seseorang di sisi Allah dengan derajat yang baik ya, sampai mendekati derajat derajat kenabian. Pernah diceritakan tentang zamanipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nanti dawuh ngeten. Setelah ini akan ada seorang ahli surga yang masuk lewat pintu itu. Ya, termasuk salah satu mukjizat Rasulullah. Beliau mengetahui apa yang akan terjadi. Ya, dan atas pemberitahuan Allah jelasnya. Ya. Akhirnya sahabat meratosaken, sopo sing mlebu liwat lawang kono. Begitu masuk, sahabat tidak ada yang kenal. Iki sopo, anake sopo, omahe ndi? Artinya ini menunjukkan kalau itu bukan sahabat yang terkenal. Ya. Duduk dengan Kanjeng Nabi biasa, yang mboten tanglet. Mosok sih kita sih penasaran. Benjinge ngoten malih Kanjeng Nabi. Mari ki ono ahli surga mlebu liwat lawang kono. Begitu mlebet, tiange sami. Pancet wong iku. Apa kelebihane wong iki? Ditingali nggih biasa. Nggih lenggah jangkung ngaos kali Kanjeng Nabi biasa, sikapnya biasa. Ya. Sampai karena berulang apa yang disampaikan oleh Rasulullah, kemudian putranya Sayyidina Umar, insya Allah, apa Sayyidina Umar, apa Sayyidina Abbas, supaya kula lek mboten Sayyidina Abdullah bin Umar, Sayyidina Abdullah bin Abbas. Ini penasaran apa yang menjadikan seorang ini dikatakan sebagai ahli surga, padahal sanes sanes sahabat sing terkenal. Hanya singkat cerita diikuti, jangan pun sering mireng kisah niki, diikuti terus nyipeng ten daleme, izin ditingali teng griya lan apa, ditingali dalu bicara salat bengi nggih biasa biasa biasa, tidak ada yang istimewa ya. Mungkin salah nopo nggih, salah salah perhatian saya, coba sih sampai meni delok waktu sarapan, waktu sholat subuh, diperhatosaken mawon, mboten wonten sing istimewa ya. Sampai akhirnya singkat cerita sahabat niki sanjang ten tiyang sing gadhah griya wau, "Ngapunten, kula mireng beberapa waktu yang lalu Rasulullah mengatakan akan ada ahli surga yang masuk lewat pintu. Lah, ternyata sing mlebet jenengan. Mboten sepisan Kanjeng Nabi dawuh ngoten." Saya tiangi, "Lho, nggih ta, saestu Kanjeng Nabi saya." "Nggih." Jangan Kanjeng Nabi, jenengan iki ahli surga. Ya siapa nih? Ya alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Lek pancen kula niki ditakdiraken jadi ahli surga. Cuma ngapunten. Kanjeng Nabi memberitahukan kepada kami seperti itu, terus terang saya sendiri penasaran. Nopo sing garai jenengan iki dadi ahli surga? Padahal ngapunten nggih, jenengan iki kula perhatosaken. Bendinten nih setiap waktu saya lihat biasa, ibadah jenengan biasa. Nggih. Tapi sing garai nopo? Sampai didadekno ahli surga, diberitahukan lewat lesannya Kanjeng Nabi niku nopo, kula penasaran. Ini kan nggak ada amal nopo sih? Jawabane nggih kados sing jenengan tingali, mboten mesti wonten, lintune wonten. Nopo sing garai jenengan siji? Akhirnya beliau mengaku, kula niki nggak ada kebiasaan sebelum tidur saya muhasabah. Muhasabah niku napa? Introspeksi ya, introspeksi diri. Kula angen-angen sedina iki lapo ae aku. Apa yang sudah saya lakukan, mungkin dari sisi ibadah, mungkin dari sisi muamalah, hubungan dengan orang lain. Saya berpikir, oh mau aku nopo disakiti oleh tetangga saya disakiti oleh kawan saya di pasar, mau ketemu wong ya opo untuk megelno. Ketika kalau angen-angen ngotot, terus saya paksa hati saya untuk nerimo, nggih, tak ngapura kabeh wis, gak wis, gak pegel aku, tak ngapura kabeh. Ya, tak ngapura kabeh dengan harapan besok di hadapan Allah saya akan mendapatkan ampunan ampunan Allah. Lalu kata sahabat tadi, oh ya itu gara-gara karena jenengan gak ada sifat salamatus sodri, ya gak ada sifat hati ini sing selamat, jembar dodoi, gampang ngapuroan. Oh ya itu gara-gara ya, dijadikan seorang ahli surga. Dalam hadis lain wonten sahabat yang bertanya, kalau ngecek teng mriki wau hadisnya riwayat siapa saja, kemudian nopo kisah itu, apunten, saking riwayat niku ternyata Rasulullah sering ya, Rasulullah sering, artinya dari berbagai riwayat hadis menunjukkan kalau beliau sering menyampaikan ini ya. Wonten tiyang tanglet, "Ausini, Kanjeng Nabi, kula ingin paringi nasihat." Jawabnya Kanjeng Nabi, "La taghdab," jangan marah ya. Dan hadis lintu, "Kanjeng Nabi, kula ingin paringi nasihat sing badhe kula cekeli sampai mati." "Napa, Kanjeng Nabi?" "La taghdab." Wonten malih, Kanjeng Nabi, "La taghdab," ojo marah. Napa malih, Kanjeng Nabi? "La taghdab." Pancet niku, Pak. Dibolani takut napa pancet, jawabannya tetep "La taghdab." Sampai tsumma qala, iki keterangan ten mriki hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Bukhari Muslim. Ya. Kata Rasulullah, "Waihak amma tafqah qultu laka la taghdab." Ya. Waihak, lho ya apa sih sampean iki? Sampean gak paham lek aku ngomong "la taghdab". Ya. Balik-balik dijawab "la taghdab," jangan marah. Napa malih, Kanjeng Nabi? "La taghdab." Mlampah malih dicedhaki malih. "Kanjeng Nabi, kula nyuwun nasihat," ditingali tiange pancet "la taghdab." Sampai terakhir Kanjeng Nabi mengatakan "waihak". Waihak itu ungkapan nopo nggih? Satu ungkapan sing dengan nada heran. Ya, "Waihak amma tafqah." Apakah engkau tidak paham tafqah? Apa amma tafham? Apakah engkau tidak paham? Qultu laka. Apa yang sudah aku katakan kepadamu, yaitu ucapan "la taghdab". Ya, jangan marah. Ya. Maka Rasulullah memberikan nasihat seperti ini artinya jangan kau teruskan kemarahan, hendaknya engkau atur kemarahan, engkau manage ya, jangan sampai engkau luapkan kemarahanmu dengan jalan-jalan yang tidak disyariatkan kaliyan Allah Subhanahu wa taala ya. Dan ini merupakan penyakit ya, karena niku ya monggo kita sami-sami berlatih, latihan. Kalau memang sudah ada dalam diri kita masing-masing, termasuk kula niki, nggih monggo kita sami-sami ngobati. Ya napa carane ngobati? Ten kitab niki. Ya, sama niki sami-sami kitab Habib Umar. Ya, memiliki keterangan tentang ilmu secara umum, lek ten kitab niki wonten keterangan bagaimana cara ngobati penyakit ghadab niku. Antara lain mengobati marah ba'da haijanihi, setelah munculnya kemarahan itu ya. Nanti lek diwangsulaken kitab niki, yang disebut dengan hilm, disebut dengan ngapuroan itu adalah kondisi ketika ada situasi kondisi yang menyebabkan kita marah, tetapi kita tidak menyalurkannya, artinya tidak. Memperturutkan nafsu kita. Mboten terus aku lho gak ngamuk. Lah lapo sampean? Ya aku meneng di omah. Ini mboten lah. Ya napa pundi sing garai ngamuk kok moro-moro. Kok moro-moro ngomong aku iki wonge ngapuran. Ngapuran ya kok. Lah aku meneng ae di omah dengak-denguk dhewean. Lah napa mboten wonten sing garai kok. Nggih. Ini maksudnya wonten sing garai, tetapi dia bisa meredam, bisa menahannya. Ya. Dan satu yang menyebabkan kita marah kan nggih macam-macam, nggih. Contoh gampang pun, contoh gampang, seumpamanya teng griya sami-sami meneng, saya tidak berhubungan dengan apa? Tidak berhubungan dengan orang lain mungkin, seumpama istri kita tidak ada, anak kita tidak ada, sekolah, nggih, kita tidak keluar, tidak kepanggil dengan tetangga dan lain-lain, aku meneng tok. Kan saged mawon ada penyebab yang bikin kita marah, seumpami kalau klesetan, wonten nyamuk coba nih. Nyamuk lah, coba ini gak kena, ini gak kena. Suwe-suwe pewegel. Nah, ini saged mawon. Nggih. Saged mawon terus menimbulkan marah. Bagaimana kita caranya ngeredam niku wau? Nggih. Yaitu dengan ilmu dan amal. Dengan ilmu, dengan pemahaman, bahasanya Habib Umar dan kitab niki, dengan pemahaman dan dengan amal. Dari ilmu ini ada 6 perkara yang perlu kita ketahui, perlu kita lakukan ketika kemarahan itu muncul. Yang pertama, hendaknya ayyatafakkaru fil akhbaril waridah fi fadli kadmil ghaid wal afwiya wal hilmi wal ihtimal. Yang maknanya secara bebas dengan memahami, mengetahui dalil-dalil, ya, petunjuk-petunjuk tentang keutamaan menundukkan pandangan, menundukkan pandangan, wal afwi ngapuro, wal hilmi dan apa nrimo dengan keadaan yang ada, wal ihtimal dan menahan diri, ya, dari perkara yang merugikan, ya. Seperti apa yang pernah dilakukan oleh sahabat kepada Sayyidina Umar bin Khattab, ya. Kita mengetahui bagaimana karakter Sayyidina Umar semenjak beliau belum masuk Islam sampai masuk Islam, ya. Sering Sayyidina Umar itu kadang-kadang ketika sudah di hadapan Rasulullah terus wonten sesuatu sing mboten ngenakno ngoten, izin, bahasane mboten langsungan, mboten grusa-grusu, mboten. Ya Nabi, izin nggih. Apa, Umar? Tak kethoki gulune wong iki. Bahasane ngoten, bahasa-bahasa ngoten niku sering dari bibir Sayyidina Umar, nggih. Kula gepukane lare niki. Ya tetep izin dengan Nabi. Kanjeng Nabi, "Da'hu ya Umar," jarno Umar. Kanjeng Nabi bahasane terus dijawab ngoten. Artinya melatih Sayyidina Umar untuk bisa meredam amarahnya. Dan ini pernah terjadi ketika beliau menjabat menjadi khalifah. Nggih. Pernah ada seseorang yang melakukan kesalahan, kemudian Sayyidina Umar marah terhadap orang tersebut, wa amaro bidarbihi, dan memerintah kepada apa yang lain untuk memberikan pukulan kepadanya, ya, menghukum takzir. Sayyidina Ibnu Aus niki ingkang terjadi niki. Lajeng bareng badhe dihukum, pinter sahabat niki, oh pinter. Faqultu ya Amirul Mukminin khudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Khudil afwa, berikan maaf, wa amur bil urfi, dan perintahlah kebaikan, wa a'rid anil jahilin, dan berpalinglah dari perilaku orang-orang yang bodoh. Ya. Lajeng Sayyidina Umar angen-angen. Ayat niki diangen-angen. Ya. Sayyidina Umar pun semerap ayat niki, pun apal ayatnya. Cuma begitu terus ditegur dengan itu, beliau angen-angen. Jangan khudil afwa, kayak ono ngapura. Tapi jangan angen dangu. Sampai ngoten niku wis ngalih wis. Ngalih kayak ono waktu aku gawe belajar maneh nang ayat iki. Nggih. Niki ngoten. Wonten kejadian sanes, wonten keturunannya Rasulullah, Sayyidina Musa Al-Kadhim. Sayyidina Musa Al-Kadhim, Sayyidina Musa bin Ja'far Shadiq bin Husain bin Ali, cucunya Sayyidina Ali. Beliau dijuluki Al-Kadhim itu karena bisa menahan amarahnya. Al-Kadhim itu tiang sing ngempet maknanya. Ya, tiang sing ngempet kemarahan. Dan itu juga terjadi kepada kakek beliau, Sayyidina Husain. Sayyidina Husain bin Ali niki nanti. Ketika badhe wudu nyuwun nyuwun kepada jariyah. Jariyah niku, ngapunten, napa nih, budak perempuan ya, budak perempuan. Tolong anu, Nduk, jogono banyu. Nggih. Siap-siap badhe wudu. Ini selain banyak pelajaran saking kisah niki, antara lain kita diperbolehkan untuk minta bantuan ketika wudhu, dalam artian membantu nyekel napa, nyekelno siwur, nyekelno cara sak mangke selange, nyekelno, celung cekano selange, timbake nyepeng piyambak ngeten. Kalau kita dikhawatirkan wudhunya tidak sempurna, maka tolong cekelno selange. Tapi lek nyuwun tolong ngwudhui niki sing mboten pareng nggih, saking bab fikih ngoten. Kalau megangkan selang boleh, tapi lek terus napa mriki meneng, aku wudhuono, ngawake iso wudhuono, mane ayub nyekel napa selang sak bos nganu ngene. Lah niki sing cara cara fikih mboten pareng nggih, cara fikih mboten pareng, walaupun dengan bayaran, dengan ujroh, ndak boleh. Tapi kalau hanya sekedar megang boleh nggih. Apalagi kalau memang kalau kita megang sendiri terus khawatir wudhunya tidak sempurna karena harus seumpami ini lek wajah tasih enak niki, nyekel selang niki terus membasuh wajah. Lek pas anu tangan niki kan ada syariat napa, meratakan nggih, meratakan, walaupun ada sunnah meratakan. Madhab Syafi'i meratakan air hukumnya sunnah, madhab Maliki wajib. Dados gampangane lek jenengan diklucur ngeten tok, pokok kali diputer-puter diratakno ngeten, cara madhab Syafi'i sudah sah wudhunya, tapi madhab Maliki tidak. Madhab Maliki kedah ada dalek. Dalek niku nggosoki nggih. Dalek, dalek bermakna singen, senes dalek sing bermakna sakniki nggih, karena bahasa Arab itu berkembang. Karena itu kita perlu tahu makna asli atau makna makna awal nggih, makna awal. Lek makna sakniki dalek niku mijeti, Pak. Mudalik niku tukang pijet nggih, mboten terus kalau dipijeti ngeten, mboten, berarti menggosok. Dalek itu menggosok madhab Maliki. Sampun. Dan ini ketika dipun zaman singen senes selang napa nggih, kados kendi ngoten nggih, kados wadah air ibrik. Lah ketika di napa dikucurkan ngeten, nyuwun sewu, niki merusut. Merusut terus kenging wajahe. Ah. Nggih, nggih lumayan. Nggih. Niki barang barang atos salah wonten isine lho niki. Dak. Kan refleks. Refleks terus ningali ngeten. Ditingali sing nyepenge ditingali. Sanjange sinten? Sanjange pembantune niku wau. Wal kadhiminal ghaid. Wal kadhiminal ghaid. Dan Al-Qur'an wonten wal kadhiminal ghaid. Yaitu orang-orang yang menundukkan pandangan. Artinya ngempet, menundukkan pandangan dalam ngempet kemarahan. Wal kadhiminal ghaid. Langsung dingkluk sana Ustaz. Yo, aku wis dingkluk, aku wis gak delok no? Gak mendelik mana wis aku. Wis tak tundukkan pandangan. Ya. Wal kadhimil ghaid. Kadhamtu ghaidi. Aku wis saya tundukkan. Terusane ayat wal afina anin nas. Juga orang-orang yang memberi maaf kepada orang lain. Wal afina juga para pemaaf, orang yang memberi maaf. Anin nas dari perbuatan buruk manusia. Ya. Perbedaan bahasa Arab, oh, arek pondok kan belajar di Abdilati, belajar di ono huruf jer, huruf jer. Perbedaan huruf jer dalam bahasa Arab, kalau an itu cenderung bermakna negatif, makna negatif. Kalau li itu bermakna positif. Ten ayat niki wal afina anin nas, memberi maaf atas keburukan manusia. Ya, sama-sama dari, cuma kalau an dan min berbeda juga. Ya, an itu lebih ke arah negatif. Wal afina anin nas, dan memaafkan atas keburukan manusia. Faqala, maka Sayyidina sinten, ngapunten, Sayyidina Husain nggih, putrane Sayyidina Husain, Sayyidina Ali Zainal Abidin, Sayyidina Ali Zainal Abidin, yang benar ceritanya Sayyidina Ali Zainal Abidin. Kakeknya Musa Al-Kadhim. Faqala afallahu anka. Ya, semoga-moga sama di ngapura. Mantun dingkluk wal afina anin nas, muga-muga sama di ngapura mbek Gusti Allah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Terus ada ayat niki. Niki ayat iki sak gandeng. Nggih. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik. Maka Sayyidina Ali Zainal Abidin tadi mengatakan anti hurrah liwajhillahil karim. Ya wis, lek ngono sampean bebas wis sampean. Wis gak dadi budak maneh sampean. Ya tak sangoni sampean mulih wis. Kayak ngelencer. Niki wabot lho, Pak, niki. Wabot niki. Niki sampai cara di napa kemarahannya ditekan sampai tiga kali, bahkan apa bisa memberikan kebaikan. Ini masya Allah, ini menunjukkan bagaimana beliau betul-betul orang sing sae, sing sae. Dan ini sampun digambaraken kaliyan Kanjeng Nabi Muhammad SAW, nanti dawuh ten Sayyidina Ali, "Ali, mben kon duwe putu jenenge padha mek jenengmu ya. Nanti engkau akan punya cucu yang namanya sama dengan namamu dan dia dijuluki Zainul Abidin, perhiasan orang-orang yang ahli ibadah, kebanggaan." Zain, Zain itu bisa bermakna zina, zinah, perhiasan atau kebanggaan, kebanggaan orang-orang yang ahli ibadah. Bahasanya Quran zinah lu, zinah itu dudu anu tak perhiasan nggih, bisa juga dimakna kebanggaan. Nah, ngapunten kula akan sekedhik nggih, ten Quran niku wonten masalah anak. Masalah anak, Quran nyebut anak itu ada apa, empat kategori. Allah nyebutaken anak itu bisa menjadi musuh. Innama amwalukum wa aulad, ngapunten, wonten aduwwal lakum fahdharuhum niku napa, wonten aduwwal lakum fahdharuhum. Sesungguhnya anak itu bisa menjadi musuh ya. Nggih, nggih saged bayangaken ya napa anak lek dadi musuh. Nggih, mungkin megelno wong tuane, wis ngejak tarung ae wis kudu ngoten mawon bahasane nggih. Naudzubillah min dzalik. Mugi-mugi tidak ada anak-anak kita yang menjadi musuh pada kita semuanya. Wonten karakter yang kedua, kata Allah ada innama amwalukum wa auladukum fitnah. Ada anak itu yang jadi fitnah. Ya, fitnah itu bisa bermakna masalah. Tidak sampai memusuhi. Cuma nggarai napa nggih, tiyang sepuh kaya oh nggih wis atine koyo gak enak, balak-balik wong tuane, balak-balik diceluk sekolahan, celuk BP, niki juga jenengan ngeten. Diomongi tanggane, "Oh, anake sampean mau nyolong jambu di omahku," anu wis pokok sing apa napa tanya tiang-tiang Jawa, tiang lawas, wirang napa napa mirang, wirang nggih, wirang nggih, ngarai nggih pegel wong tuane terus. Tapi nggak sampai memusuhi. Niki kelas kelas napa, kelas nginggile malih. Sing paling nemen musuh. Wonten sing dados fitnah. Wonten malih karakter kategori anak ketiga ten surat Al-Kahfi niku napa? Zinatul hayatud dunya ya, sebagai zina, sebagai kebanggaan. Zina di sini perhiasan kehidupan dunia, artinya kebanggaan. Bangga anaknya lulus ranking atau sarjana, keterami dan nyambut damel ten pundi, terus jabatannya naik. Tapi hanya sekedar kebanggaan. Ketika kita sudah tua, misalnya anak itu kono omah, kono mobil, fasilitas dilengkapi. Tapi ketika orang tua membutuhkan, anaknya mboten dugi. Padahal banyak orang tua itu yang lebih senang dengan keberadaan anak itu sendiri daripada hanya sekedar fasilitas. Kita butuh, aku butuh butuh di nopo, bahasane umi jenengan butuh di ngalemi anak. Nggih. Masa wis sepuh butuh di ngalemi anak. Kita sering jenengan sing usia ibu sepuh niki, nggih, kan saged semerap kira-kira anakku iki sing ngendi? Nggih. Apakah hanya sekedar zina, kebanggaan? Ada yang paling baik anak niku sebagai pelipur, pelipur lara, perkara sing nyenengno ati. Adanya menyenangkan, tidak adanya juga menyenangkan. Dalam bahasa Al-Qur'an yang di napa ten donga niku Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun, sebagai qurrah, qurrata a'yun. Qurrah niku nyenengno, a'yun niku ati. Ya, nyenengno ati. Atau menyenangkan pandangan, ya, menyenangkan hati. Dados ditingali nggih nyenengno, cara dieling-eling nggih nyenengno, sembarange nyenengno. Niki tingkat puncak niki. Nggih, mugi-mugi nggih anak-anak kita, kurang kita semuanya menjadi anak-anak yang qurrata a'yun ya. Lah, sing dereng gadah yuga sing nyuting niki ya napa? Nggih donga ya, donga. Selain kita berusaha menjadi qurrata a'yun untuk orang tua kita, tidak hanya sekedar kebanggaan, tetapi menyenangkan dohir batin, kita juga meminta kepada Allah agar anak-anak kita bisa seperti itu. Salah satu caranya bagaimana? Kados ngapunten, sepurane akeh yo sing nyuting. Melak sono wong tua loro sono. Eh? Lah, iki kesempatan bahasa bahasa hadis, birru aba'akum tabirrukum abna'ukum, niku pun pasti kunan. Birru, berbaktilah sing apik nang wong tuamu, tabirrukum abna'ukum, maka anak-anakmu pasti baik kepada dirimu sendiri. Kula mboten wonten punan, tapi tasih wonten moro sepah. Moro sepah statusnya sama dengan orang tua. Bagaimana kita baik terhadap orang tua dan mertua kita, maka insya Allah anak-anak kita pun akan baik kepada kita. Pun balik ten niku wau, zina zain zain saya kan wonten Kanjeng Nabi dawuh ngoten, Sayyidina Ali, "Ali, mben awakmu duwe putu jenenge Ali sing dijuluki Zainul Abidin, kebanggaan orang-orang ahli ibadah." Nggih. Nah, ini terbukti salah satunya sikapnya seperti itu. Nah, niki saking saking nemen nih berlomba-lomba ini kan namung napa, pemberitahuan napa nggih bentuk mukjizat Kanjeng Nabi. Kalau Nabi jelas mukjizat. Kalau tiang soleh senes senes wahyu, tapi ilham istilahnya. Ilham itu ilmu yang diberikan oleh Allah tentang perkara-perkara sing ngoten niku nggih, kados sinten, contoh ilham niku Romo Yai Hamid. Romo Yai Hamid nate diparingi ilham Gusti Allah, salah satu tamunya itu ada yang akan naik haji, sing cerita niku. Nggih. Mboten tiang kalih sowan ten Romo Yai Hamid. Tiang kalih niki sami-sami dagange. Nggih. Sing setunggale nggih dagang, cara dagangnya rada sukses, banyak banyak pendapatannya, yang satunya biasa dagang-dagang cilik-cilikan. Yai Hamid namung diparingi pirsa kalih Gusti Allah kalau tamunya itu tahun depan akan naik haji. Cuma sing munggah kaji sing pundi kan mboten semerap. Namun diduduhi tamu niki munggah kaji. Nah, salah satu. Akhirnya ketika sowan ngobrol-ngobrol terus, Yai Hamid nggih sanjang ten tamu nih. "Sampean munggah kaji tahun ngarep." Jawabane sing tamune niku wau, "Terus pundi saged munggah kaji, Yai?" Zaman singen lho, zaman Yai Hamid lho niki, dereng wonten napa? Waiting list, wonten pokok wonten sangune persiapan berapa bulan sebelumnya, wis beto koper sak geden-geden ngoten niku. Jadi saya ngoten dengan haji tahun ngajeng. Jawabane tamune, "Saged munggah kaji terus pundi, Yai? Kula niki perlu nglumpuk-nglumpukno dhuwit. Wis kajenge disiap munggah kaji wonten barang wis kula damel kulaan malih mboten sios malih, mboten siap." Padahal kalau ucapannya wali, sebenarnya bukan ucapan wali saja ya. Ucapan tiang sing beriman. Lah ya, Romo Yai Hamid jelas nggih nemen, cara imane kan nemen ya, dibanding awak-awakan lho. Nggih. Itu bisa mengandung doa. Disanjangi ngoten kalih Romo Yai Hamid, jawabane ngoten. Akhirnya karena ilham sudah turun ke Yai Hamid bahwasanya tamunya ada yang akan naik haji. Sing setunggal disanjangi kok jawabane ngoten. Nggih ngomong nang sing sitoke, sing pedagang sing mboten pati sukses niki wau. Mboten ngapunten, sanes pedagang mboten pati sukses, ngapunten, pedagang alit-alitan. Nggih. "Oh, berarti sampeyan sing munggah kaji." Jawabane, "Amin, amin, amin, amin. Pangestunipun, Yai, amin, amin, amin." Semerap dengan bedane. Nggih. Sikap napa? Nggih, penerimaan di kabar ngoten niku wau lho. Nggih, sing setunggale koyo-koyo nolak, sing setunggale malah berharap, ya berharap, "Amin, amin, amin, pangestunipun, Yai, pangestunipun." Pangestunipun kan nyuwun nyuwun napa? Nggih doa restu ten Yai Hamid nih, mboten-mboten sembarangan Pak Yai Hamid. Nggih, amin, amin. Akhirnya kedadosan, Pak. Tahun ngajeng sing niki mboten berangkat haji, sing niki berangkat haji. Nggih. Padahal cara dagang kathah niki dagange. Lah, waktu berangkat haji karena mboten nyongko berangkat haji, terkumpul, daftar, berangkat, sowan ten Yai Hamid. "Maksudipun, Yai, mungkin-mungkin paringi saras, mungkin paringi sehat, lancar." "Oh iya wis, sing hati-hati ya wis, salam nang Kanjeng Nabi wis, budal, budal, budal." Tahun berikutnya. Sing niki dereng berangkat haji, sing niki berangkat haji malih. Sowan malih ten Yai Ahmad malih. Alhamdulillah, Yai, saged ngempal malih, kula kuwangen pengin balik kan mbak haji malih, mboten kapok perjalanan sing mboten ngapokno perjalanan haji. Alhamdulillah saged berangkat malih. Pangestupun, Yai. Oh ya wis, hati-hati le anu nggih. Tahun ketiga niki dereng berangkat, niki berangkat malih. Sak bojone. Alhamdulillah cukup kali ayat kula. Udah. Tahun keempat dirasa aku wis munggah kaji ping 3, sing ketiga bahkan sama istrinya, kok wonten rezeki saged nabung damel berangkat haji, wis cekne arek-arek sing budal, rencananya ngoten, cekne arek-arek sing budal, anake kan budal, wis le budal le, wis iki tak sangoni jenengan, Bang. Mboten ya, aku wis mari ping 3, sing wajib wis mari wis aku, bahkan sing loro kan pun bonus pun nggih, sing siji wajib, sing sitok wis alhamdulillah wingi ambek ibumu iku wis alhamdulillah, wis syukur, wis awakmu ae wis mboten niat. Diniati anaknya berangkat tahun keempat nih, tahun keempat sini ki tetep mboten berangkat. Niki napa yugane yang dianu bareng moro-moro ngoten pun niat ngoten, wonten tanggane, "Pak Haji, nggih mboten berangkat tahun niki?" "Oh mboten, lari-lari sing kula pengen berangkat nggih." "Nggih berangkat malih, Pak Haji?" "Mboten, pun niki sangune damel lari mawon, cekap laris tunggal niki." Nah, pun pengalaman 3 tahun berturut-turut haji nggih. Lah terus kula pengin munggah kaji, cuma kula geleme ambek wong sing tau munggah kaji. Pun jenengan sareng kula kaji. Lho mboten, kula bayari. Sak sangune wari berangkat kaji malih. Tahun keempat, mboten niat. Sowan malih ten Yai Hamid, ya opo iki ben tau munggah kaji. Hari begitu sowan tangleti, "Yai, ngapunten, kula sampai kapan kaji terus, Yai?" Tangleti ngoten. Lah awakan kula kapan haji? Nggih. Ya nopo, bung niku tahun keempat lho niku. "Kula sampai kapan munggah kaji terus, Yai?" Jawabannya Hamid, "Saakeh mantumu." Kenal lho, Pak. Saakeh mantumu. Di waktu pertama sampean munggah kaji tahun ngarep. "Amin amin, Yai, pangestu kali mantuk-mantuk ngeten." Saakeh mantumu, dan terbukti tiang tiap tahun berangkat haji, dagangnya ditilar buka KBIH tiang niku. Dan ini kisah nyata nih. Ini kan bahasane harapan ngoten. Lah Sayyidina Ali disanjangi ngoten kali Kanjeng Nabi, "Ali, mben awakmu duwe putu jenenge padha mek jenengmu dan dia dijuluki Zainul Abidin, kebanggaan orang-orang ahli ibadah." Lah saking kepingine, muga-muga anakku, muga-muga anakku. Kan putrane Sayyidina Ali kali sing jaler nggih, tiga asline, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Muhsin. Cuma Sayyidina Muhsin sedo tasih alit. Sayyidina Hasan Husain niki sing Sayyidina Hasan, muga-muga anakku, muga-muga anakku, kan sami-sami mboten semerep. Nggih. Sama-sama napa berharap yang dimaksudkan Kanjeng Nabi itu dari garis keturunannya. Akhirnya Sayyidina Hasan nggak ada putra, jaler bareng asma Ali. Sayyidina Husain yo ngoten. Putra lanang Ali. Benjing lahir malih, jaler malih, Ali malih, sing rada nemen sing Sayyidina Husain. Nggih. Ali malih. Sampai tiga niku putrane tiga Ali sedaya, Pak. Sayyidina Husain. Nggih. Akhirnya ya apa bedakno nih? Ali Akbar, Ali Ausat, Ali Ashor. Ali sing gede, Ali sing tengah, Ali sing cilik. Ini Sayyidina Husain. Dan yang dimaksud ten mriki Sayyidina Ali Zainal Abidin niki Ali Ausat niki. Ali sing tengah. Karena waktu kejadian Karbala nggih, Ali Akbar sedo. Ali Ashor nggih sedo. Ali Ausat, Ali yang tengah, waktu itu beliau sakit. Sakit terus mboten tumut ten nggih kejadian peristiwa Karbala niku yang diagung-agungkan tiyang Syiah niku. Nggih. Ya, selamat gampangan. Ya betul beliau kados ngoten. Lek kadung salat persis kalian baik sing sami-sami Sayyidina Ali ini. Nggih. Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku terkenal lek salat. Tiang sing paling khusyuk di kalangan sahabat lek salat Sayyidina Ali. Nggih. Kan ngen nate mireng napa? Sing Kanjeng Nabi nate nggih sayembara, sayembara. "Ayo, sapa sing iso salat khusyuk tak kei serbanku mbek aku." Sing lintune, wah, karo sing iso, karo sing Sayyidina Ali. "Kula pareng tumut, Kanjeng Nabi. Sapa ae wis, sapa sing lintune sahabat, wah, gak iso kalah lek Sayyidina Ali." Sayyidina Ali kadang-kadang lek tumut Kanjeng Nabi ten kebon, napa? Kepanggih sahabat, tanglet. "Ya Rasulullah, kasih dangu." "Sik Ali, sik ono urusan. Kula tilar salat nggih, salat duha." "Iya, salat ning ngarepku kono, engko aku lek butuh-butuh." Ini gampang. Ini kadung salat. Kadung ruku. Ngadeg ngono. Niku nyuwun sewu, dienceloki apa? Manuk. Nggih, manuk-manuk niku mencelok. Saking khusyuke, saking antenge. Ya, salah satu makna khusyuk kan anteng. Mboten ngobah, mboten umeh kae. Terkenal khusyuk Sayyidina Ali. Nggih. Mawon kadang wonten laler, wonten nyamuk, wonten wis bingung tangane wis kudu obah mawon. Nah, niki Sayyidina Ali. Begitu sholat ngoten niku, tapi jujur beliau. Nggih, bareng balik. "Ya apa, Ali? Wis dilakoni salat?" "Sampun, Kanjeng Nabi." "Wis iso khusyuk?" "Ngapunten, Kanjeng Nabi, kadose kula mboten angsal serban. Napa kok kula ketok-ketokan?" Waktu salat ketok-ketokan. Karena Kanjeng Nabi wonten serban kalih betul niku. Serban hijau kalih serban putih. Nggih. "Sing iso tak kei serbanku. Nggih. Kula salat kalih angen-angen, kira-kira sing ijo apa sing putih ya sing dikekno nang aku." Are sing salat sing niki kula mboten khusyuk, sing kula kepikiran hadiah kok. Ya wis. Terkenal khusyuk. Lah, sing Ali Zainal Abidin ngoten, Pak. Kadung salat yang saya khusyuk. Wong nate dalem niku kobongan. Niki kobongan lho niki kelas. Niki kobongan. Tiang-tiang bingung nyirami, wis omah gosong kabeh wis. Tasik wonten napa geni ngoten. Sayyidina Ali medal. Sayyidina Ali Zainal Abidin medal nggih griya. Lho, tiang-tiang kaget, tiang kampung. "Lho, ngeten lebet niku. Niku lho, apa kok omahe kok gosong kabeh? Lho, kobongan niki kok. Ngeten pundi? Lho, aku ning jero. Mboten krasa tak sumukno. Lan apa jenengan? Aku salat ning jero iki mau. Lah, mboten krasa panas nopo? Garo garo. Lah, aku lek salat iku bayangno ning ngarepku neraka soalé. Dadi kobonge donya gak napa? Gak krasa. Nggih, gak krasa karena sing tak bayangno aku koyo-koyo ndek dhuwure, ning ngarepku neraka koyo-koyo iki. Masya Allah. Lah, niku ngoten. Keluguran sampai keterangan tentang kitab niki fasaqatal ibriq min yadiha, apa, kendi itu jatuh dari tangannya pembantu perempuan tadi dan mengenai wajahnya. Fasajja, fasajja itu melukai, nggih, melukai. Dados nggih saged akan melukai nopo bendol, nopo nggih nopo suwek, nopo ya nopo melukai wajah. Refleks ndangak ngoten ditingali. Jawabane niku wal napa, wal kadhiminal ghaid, yaitu orang-orang yang menundukkan pandangan ya. Quran surat Ali Imran, Quran surat Ali Imran 134 dasarnya. Quran surat Ali Imran 134 napa niki awal ayatnya? Quran 133-nya wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah SWT berfirman wasari'u, ndang-ndango, ila maghfiratin, menuju ampunan, min rabbikum, dari Tuhan kalian, wa jannatin, ndang-ndango melakukan perkara yang mendekatkanmu kepada surga, di mana jannah, surga itu arduha samawati wal ardu, yang luasnya seluas langit-langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, surga itu dijanjikan bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa orang-orang yang bertakwa? Yaitu alladzina yunfikuna fis sarra'i wad. Ciri orang-orang yang bertakwa dan Quran surat Ali Imran 134 yaitu orang-orang yang meninfakkan, orang-orang yang memberikan sebagian apa yang dimilikinya, fissarro, dalam kondisi samar, dalam kondisi rahasia, wadorro, dan terang-terangan, memberikan sebagian rezeki dalam segala situasi dan kondisi, boten pas terang-terangan tok, tapi juga secara sembunyi sembunyi. Nyuwun sewu, wong wangsul masalah niki, masalah kita menginfakkan sebagian apa yang kita miliki, sebagian apa yang dititipkan oleh Allah kepada kita. Nyuwun sewu, wong langsung kita singgung, tidak harus berupa harta benda. Sodakoh tidak harus berupa harta benda. Apapun itu, apapun itu. Jenengan wangsul saking masjid terus moro-moro nopo, nggih ketok ono nopo, malik sandal seumpama contoh. Malik sandal, wis pokok wong sing salat di masjid kene sandale tak walik kabeh mbek aku. Jane wong mulih ku jadi gampang seumpami. Atau nopo kemawon? Nopo wonten tong sampah guling tonggoe, terus udan-udan dibenakno kersane mboten sampahnya tidak berceceran. Itu bentuk infak jenengan, bentuk infak fisarro wa. Terus wal kadhiminal, dan juga orang yang bisa menahan amarah. Wal afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Pun niku cara pengobatan pertama untuk kemarahan kita dengan mengetahui dalil atau mengetahui apa petunjuk saking Allah maupun saking Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mungkin seperti apa yang kita bahas, pasti nomor setunggal pasti wonten kaki malih. Tombo ini setunggal niki di nopo, ibarat kita niki sakit, wontene obatnya tasih setunggal, jadi iki dilampahi riyin latihan latihan. Ini kok dengan harapan ketika kita bisa menahan amarah kita, dengan harapan Gusti Allah mboten murka juga kepada kita semuanya. Ngaten. Ini mungkin-mungkin saged dipahami, saged diamalkan. Sebelum kita tutup, menawi wonten pertanyaan, monggo. Nggih. Kalau sholat kan juga awalan. Biasanya itu setelah rukuk, biasanya ini batal. Niki saged batalaken karena gerakan besar. Nggih. Sami Allahu liman hamidah, obah ngeten. Niki gerakan besar niki. Lengan niki gerakan besar. Terus Allah liman hamidah. Niki satu. Dua. Pas tiga batal. Nggih. Gerakan besar kalau tiga kali berturut-turut membatalkan. Niki nggih, lengan niki gerakan besar. Nggih. Terus kalau kurang dari dua, ngapunten, kurang dari tiga, bagaimana nggih? Satu, dua. Niki lek mboten hitungane mboten satu, dua, mboten. Terus ngeten sak balik ini dihitung satu. Dengan sholat terus wonten nyamuk, busah nyamuk ngeten. Ngeten iki satu. Ngeten sak balik ini satu. Asal langsung nggih. Tapi lek jenengan saya mandek dua, hitungannya dua. Nggih. Langsung satu. Sami kali niku. Sami Allahu liman hamidah. Niki lek jenengan kira-kira piyambak, lek sampai gerake tiga kali berturut-turut bisa membatalkan. Nama yang melakukan imam, jadi kita harus masjid atau Mufarokoh. Nggih. Pisah dari imam, pisah dari jamaah. Kita meneruskan sendiri. Karena kita ya termasuk syarat sah jamaah adalah makmum tidak meyakini batalnya imam. Nah, dengan saat ini pun semerap ilmu ini lek ngoten niku saged batalaken. Nggih. Nah, seret ngan hitung. Ji, ro. Lu batal, langsung mufarokoh. Aku metu teko jamaah, bukan keluar dari sholat lho nggih. Ngan terusaken piyambak. Terusaken piyambak. Bu dicepetno salate. Mboten kan ngareni nggih mboten napa. Nggih ngareni mboten napa, cuma resiko lek ngareni. Kalau kita ngareni sik wonten kecondongan ngetutaken imam sing sampun batal niku, oh, kita tumut batal malihan. Karena kita mengikuti orang yang batal. Cuma hari ini cuma berapa ya? Nggih, kesane mboten ketinggal morat-marit. Nggih. Nggih mboten napa asli. Mboten napa, tapi nggih resiko. Resiko. Resiko bagi diri kita sendiri. Resiko bagi diri kita. Cuma saged ngeten. Karena dengan spekulasi nopo resiko apakah kemudian tadi sholat kita sah karena kita barengi tadi ya. Saged begitu salam kita sholat lagi. Ngoten. Lihat. Lek mboten ngoten napa? Pun semerap jamaah ketinggalan ngoten ya. Nggih. Terus terus imam kita pun semerap biasanya saya ngoten. Nggih mboten Mboten langsung ikut imam, mboten langsung ikut jamaah. Nggih. Nggih, temu jamaah sanes. Tapi nggih tetep kewajiban kita mengingatkan tetep lho nggih. Imam disanjangi, imam disanjangi. Sing kan wonten teng masjid ngajeng wonten. Masjid Kacuk ono. Nggih, ngoten kali almarhum Gus Fauzi tegur. Sampeyan lek ngimami aja kaya ngono. Sampeyan iku gerakan gede. Seakan ngomong sing ngetutno. Tapi Gus Fauzi ingkang negur Gus Fauzi. Waktu medal niku. Lho nggih ta Gus, coba kula ngoten niku mboten krasa. Lah iya iku. Sampeyan gak sadar kalau ternyata itu bisa membatalkan. Nggih. Tapi nyun sewu tiange. Padahal niku mboten goyang ngeten mboten. Awake sing goyang. Lek salat ngeten. Nggih lah, niki gerakan gede niki. Nggih. Gerakan gede, lek bahasane Buya sih kan bahasa guyonan. Wonten kula, lek wonten tiyang salat teng ngajeng kula kok goyang, kula bingung. Iki wong apa lonceng kok goyang? Kan ngoten. Bahasane Buya mboten kula lek salat ndek mburine wong goyang. Mboten kula lek makmum nang wong goyang mboten, karena mboten sah makmum nang tiyang niku. Ya. Terus ya kita niteni, oh, lek imam sing iki goyang, tapi nggih niku perlu napa nggih? Kita wajib negor amar ma'ruf. Lah jenengan mboten mantun, waduh, kok gak anu, wis aku cukup ingkar dengan hati. Jawae benar bahasa ngoten. Dipadosi mawon sing sak pantaran sinten. Ngoten iki. Wis sepuh iki sing sak pantaran sapa? Mungkin aku gak iso, mungkin koncone sing ngomong iso. Oh, ki takmir senior, sami-sami matos takmir senior, cek padha-padha seniore sing ngomongi. Ngoten carane. Dan alhamdulillah waktu itu nggih Gus Fauzi yang ngoten terus, nggih pun sampean anu sik, belajar sik. Belajar sik. Itu saged tenang nggih diaturi imam-imam wekdal niku. Nggih. Wonten sanesipun? Pertanyaan? Sampun. Sampun nggih pun. Ya, mugi-mugi saged dipahami, saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya para jamaah diterima dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki yang barokah, sewaktu-waktu wangsul kepada Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khatimah, ala hadin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.